Ora iki. Kamu ngeselot ya? Njupuk udut. Wong sembarangan ngeselot-ngeselot. Kamu jangan tinggalkan aku, Mas. Enggak. Aku enggak bakal meninggalkan. Aku tuh enggak main slot. Kamu enggak ngeselot? Wong aku bandare. Malahan. Iya. Mau soalnya gue les snooker toh. Les snooker tuh. Roh aku njaluk cash ngono Mak. Ya ampun. Dilanjut tuh, gitu kan gitu mau. Ya. Bareng saiki katamu. Foto Production. Sesak lagu sedeng ning endi nggonku goleki kepengin katamu senadyan adoh tawaran mung nuruti Kamu udah sarapan belum? Sudah. Sudah sarapan. Alhamdulillah. Berarti aku tok yang belum sarapan. Kue urung. Lah kok mesam. Suapin. Alah. Iya. Engko disuapin kok ya. Teng mriki ketoke bos-bos sedanten loh, Lah Mas. iya. Wah iki luar biasa ndok pokoknya nanti kita urutkan dari depan sampai belakang. Ah gitu. Nggih. Wis sing tenang to. Tenang, Nang. Ketutup ya Mas angsuranmu Iya. ya. Iya. Aduh. Bareng saiki katamu ora pamit aku yen pancen ditinggal gawe kelo ati salawase
gubuk asmara yen kae cangguanku tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara Pak Bos yang punya gubuk asmara. Sing gak ada gubuk asmara sing pundi Mas? Sing endi iki? Mas Bayu. Mas Bayu sing niku nduk. Mas Bayu. Mas Bayu pripun Mas Bayu? Nggih. Cedak ono Mas Bayu kok. Lewat ndi iki aku? Sing pundi sing niki ta? Nggih. Lho kok malah lempar-lempar sing pundi Mas? Oh iya bener iki Mas. Lah nggih Mas Bayu niku. Aku dipagangi. Niki tasik sak rombongan saya dari Bos Kiku serombongan. Nggih niki kanca bolos semuanya. Oh lanjutkan. Anu kudu digesek Mas. Nek lanjut. Monggo Mas Bayu. Pripun? Pripun Mas Bayu? Oh, ditangleti. Apa? Pun disamperi nggih Mbak nggih. Piye to Mas Bayu iki? Mas Bayu cek isin, Dok. Si isin. Ayo dilanjutna. Nggih. Catatan sajroning ati catatan lontor saya merati aku kowe dadi karmo mergo lereng ning gubuk asmara. Ayo yo satu sangga Mas penyanyi jaket malih Bos. Bojone pripun iki? Lagunya apa lagi Mbak? Awas awas. senenge gubuk asmara yen kae canggo andop tresno sanapa bantal tanpa kloso pote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen sumekat saiki gubuk kae kebat crita wayang wengi nganti gagah rino. Pripun ya Mas ya? Mas Bayu Mas saja Bayu. isin-isin kok Iki Mas pun Bayu. ping kalih niki Mas. Hae Mas Pripun iki, Bayu. Mas? Pun kaping kalih nek ora hake ora mandek-mandek aku. Aduh. Pripun Mas Bayu? Malah tak kok Ngodo bose, ngodo bose. Nuwun Mas. Ya pun Bos terasa niku.
Wis digawane Mas Bayu ki ngono. Apa tak raga-raga dhewe apa piye? Ra gelem ngetoke tak ketoke dhewe. Heh. Angkat tangan kabeh iki. Angkat tangan kabeh, nggih. Iki ya enggak duit. Ya, kok masih nyanyi Mas Bayu joget, nggih. Ya, ditelaske sik nduk niki, Nduk. Ayo. Catetan sajroning ati katana lontor saya marati aku kowe dadi dharma marekoleran ning gubuk asmara. Gubuk asmara Mas. Bapak. Sambat karo sapa
Jambu alas kalih sambel kemangi. Saben dina mung ngalamun jroning sepi isamun amung taan sakadulu wayanganmu do ane masung nalitan bisa lali saya anggrek ruket hati lelewane wong manis tansah kumanten pantu ing netra apa teka sirane mas teka ing janji misake katresnan dadi lamun mengkono piye katresnanku piye katresnanku mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku junduk laan prasetyaku tak korbanake jiwa raga saben dina mung ngalamun jroning sepi isamun
ing netra apa teka sirani mas citra ing janji nekake katresnan jati lamun mengkono piye katresnanku piye katresnanku ngono lah ati ngendang Lah iya. jadi mari porong cek guyu tak takon wis mari porong Alah ya nemen. tambah rusak mongko nimas katresnanku bebasane tanpa bisa tinungku junduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku minangkane Pak Mundut ya Pak Lurah izin belajar nyanyi Pak. Monggo Mbah Eko Birawa. Kersane Mbak Santri iki. Mbah Eko mboten Mbak Santri iki. Mamake lonje. Kalau
matur sembah nuwun kanthi lulus raharsa pamundhut saking Mbah Eko.